Yo yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo.
nuwun dumateng para sutresna budaya Jawa. Seni reog ponorogo. Dumateng ingkang minulya, para bapak-bapak, ibu-ibu, lan adik-adik, masyarakat dusun, tanggung umumipun. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih, kalian pagelaran seni tradisi Jawa Wetan. Gebyar reog setia kawan saking dusun Kali Pepe, Bapak Jai. Oh yeah. Dalu menika makaryo sesarengan utawi nyambut gawe bebarengan Rio Audio Sound System kagunganipun Bapak Haryo Mas Rio saking Merakan, Artis Production Multimedia Video Shooting Mas Eko K saking Dawan Lor Sukodono. Dalu menika dipunundang engkang minulya Bapak Mistondo, Ibu Mistondo sekeluarga. Kangge margi utawi menghibur kehadiranipun para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya para rawuh. Panjenengan kula aturi Amir Sandi dos pundi gebyare reog setia kawan ing dalu menika. Sugeng dalu para rawuh, sugeng Amir Sandi sumangga. Para pamirsa katon nela putri sedang nirasani kesanian kali yeah.
Oh iya. Pembukaan ding pagelaran. Reok Setia Kawan. Beber sejarah ing bumi pertiwi negara Republik Indonesia. Kuasane Gusti Allah ingkang Maha Agung nurunake wahyu ring marcapada arupa Sang Resi Jetayu awujud Sang Manuk Raja Wali. Ya Sang Manuk Garuda sing gagah perkasa mbering angkasa mudhun ing tlatah Pulo Jawa. Iya pinggir wetan, iya ning tlatah Surabaya. Tepatnya tanggal 1 Juni tahun 1945 Presiden Republik Indonesia ingkang angka 1 Bapak Insinyur Soekarno Anyipta Diasari Negara Poco Sila Alam Bangsa Manuk Garuda. Ya Sang Manuk Raja Wali sing gagah perkasa. Iya titisane Sang Resi Jetayu. Gleber-gleber Sang Manuk Garuda lambange negara kita. Sawan dalemipun Mas Eko Hukliru Bapak Mistondo Dusun Tanggung sekeluarga. Presiden Soekarno menyipta diasare negara Pancasila alam Sang Manuk Garuda. Oi, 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 yeah.
Monggo putra Bapak Mistondo, Ibu Mistondo nggih ditumpakno sang manuk Garuda lambange negara kita Republik Indonesia kalian kula sukani gending lencer nang segara mama numpak perahu layar yo. Surak surak. Yo. Yo. Oh, layar. Ibu, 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 ibu
surak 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 Sang Manuk Garuda Tanko Capo Para Rabu Panjenengan Kula Tria Mirsandi Muncule Dutane Sang Prabu Rama Wijaya Ia Raden Bayu Ia Sang Anoman Si Ketek Putih Sesarengan para wadya bala wadya bala Prabu Sugriwa awujud si ketek kuning kaya prada lan Prabu Subali awujud si ketek ireng kaya cemani diampiak lampaira Sawat teng dalemipun Bapak Mistondo sekeluarga. Oh!
lumpat lumpat sampun prating witing naga saring mulat dap jur ketinggal jadur kantor wong wadon ayuni yentan kenyono nyono yeniku gustini Dewi Waro Cinta Ramayana Ramayana Ning negara
Kusetupo kumalon malon ah. Oh, hey! Yeah. Kembang gandane aro tan mangoyo tayatan gegere ponorogo muncule sang prabu pusing obarok agawe goro-goro. Oh! Lengsere sang Anoman sesarengan para wadyabala, para rawu panjenengan kula triamir sandi, muncule sang Prabu sing obarok sakti mandraguna sing depani kadipaten Alas Purwa praja ponorogo diampiak diampiak lampahira alalewa alalewa sawan teng dusun tanggung teng dalemipun Bapa Mistanda sekeluar go ah. Gong taru gegerno jagat guntur lakon diakin kegodongan pada sumpah biar ana lindu awan bengi ping pitu gegerno Beber beber, oh, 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 oh,
Gimonggo putra Bapak Mistondo kalian Ibu Mistondo nggih ditumpakno Sang Prabu Singobara sesarengan Sang Anoman para wadya bala nggih kalian diuroro mama kuning kuning adikku wong kuning kuningnya kaya diprota wong kuning alus tembu ngajak Rika turu sore-sore cahayu Rika turu nang pangkal nanku dhuwur mono manuk sikatan Bapa Mistondo abang cuca ira ngaca Rika turu sore-sore cahayu antenono rejeki teko teko wonten pamundutan gending tembang kangen nggih saking Bapak Suroso nggih Bapak Suroso Ahmad Rosid nggih ngersakake tembang kangen mama ya alon-alon kur kelakon nggih rawas dicoba hati-hati yo asik-asik sugeng midhangetaken Bapak Suroso Ahmad Rosid nggih kersake gending tembang kangen Yeah!
Sang Prabu Singobarong, nggih.